الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدين والدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. halaman berapa 151 Bismillahirrahmanirrahim. Tsumman jalat as-sahabatu nggih. Tsumman jalat. Mangkon nulisu mila padang. As-sahabatu apa meka waraja. Nggih. Waraja lan bali sapa Kanjeng Nabi ila Musa marang Nabi Musa. Faqala mangko dawuh sapa Kanjeng Nabi wa du'ani khamsan wa du'anyuta sapa Allah taala anni saking ingsun khamsan ing lima. Barang Kanjeng Nabi marang nanggone Gusti Allah njaluk keringanan salat dikai karo Gusti Allah 50 waktu akhir al keringanan oleh potongan 5 akhirnya dadi karek 45. Terus Kanjeng Nabi medun mana? Nabi Musa kan ana langit kepiro Nabi Musa iku? Ke-6, iya. Nek ke-7 ku Nabi Ibrahim. Nah, ke-5 akhirnya mana ngene ke-6? Langit ke-6. Barang kondo Kanjeng Nabi iku dawuh nang Nabi Musa saiki aku oleh keringanan 5, akhirnya dadi karek 45. Faqala mangko ngendika mangko matur sapa Nabi Musa irji kula aturi wangsul panjenengan ila rabbika datang pangeran panjenengan fasalhu mangko nyuwun panjenengan ing Allah at-takhfifa ing keringanan fa inna ummataka maqastuni umat panjenengan latutiku iku mboten kiat sapa ummataka zalika ing mengkono 45. Kanjeng Nabi jenengan balik malih Kanjeng Nabi datang Gusti Allah njaluk senengan nyuwun keringanan malih datang Gusti Allah. Umat jenengan ini mboten mampu ngelampai sholat katai 45 waktu. Sedina suwi ping 45 ini mboten mampu Kanjeng Nabi jenengan balik malih nyuwun keringanan datang Gusti Allah. Falam yazal mangkora leren-leren sapa Kanjeng Nabi yarjiku bali sapa Kanjeng Nabi baina Musa ing dalem antarané Nabi Musa wa baina Rabbil lan ing dalem antarané pangerané Kanjeng Nabi. Yahutu hale nyuta sapa Allah anu saking Kanjeng Nabi khamsan kelawan lima. Akhire Kanjeng Nabi bolak-balik munggah nang Gusti Allah. Jaluk keringanan akhir dadi 40 medun Nabi Musa. Wah kan jenenge 40 niku kaken, mboten kuat umat sampean. Munggah maneh dadi 35. Medun maneh, mboten kuat Kanjeng Nabi sampai akhirnya dadi 5.
Hatta qala sehingga dawuh sapa Allah taala Gusti Allah ya Muhammad hai Muhammad qala matur sapa kanjeng Nabi labbaik wa sa'daik labbaik sedika dawuh Tuhan wa sa'daik kalan pangestu Tuhan qala dawuh sapa Allah hunna khamsu shalawatin utawi pira-pira salat iku khamsu shalawatin lima pira-pira salat kula yamin ing dalem saben-saben dina wa lailatin lan suwengi kullu sholatin utai saban-saban sholat bi ashrin iku kelawan tikel 10 fatil kamang kau utai mengkono 5 iku khomsuna seket abane sholatan sholati la yubadalu ura kena den genti opo al qawlu sabdo latiya ing dalam ngersan ingsun wala yun sahulat ura den rusa opo kitab-kitab ingsun waman lan sopo wong iku haman nejo sopo man bi hasanatin kelawan amal bagus falam ya'malha mangko orang lakoni sapa man ing hasanah kutipat mangko den tulis apa hasanah lahu kutipat man hasanah dan kebagusan fa'in amilah mangko lamun ngelakoni sapa man ing hasanah kutipat mangko den tulis apa hasanah lahu kutipat man asyran ing 10 waman utawi sapa iku hamana jasa sapa man bisa yatin ing Allah falam ya'malha mangko orang lakoni sapa man ing sayyi'ah lam tuktab mangko ora den tulis apa sayyi'ah alaihi ing atase man sayyi'an ing suwici-wici fain amilah mangko lam nglakoni sapa man ing sayyi'ah kutipat mangko den tulis apa sayyi'ah sayyi'atan ing Allah wahidatan kang siji lagi banyak niki termasuk kehebatane umat Kanjeng Nabi barang wis medun-medun munggah medun Kanjeng Nabi munggah medun munggah petuk Gusti apa suwan nang Gusti Allah medun ketemu Nabi Musa balik maneh suwan Gusti Allah malih so apa medun ketemu Nabi Musa sampai akhire iku Kanjeng Nabi ku oleh 5 tok sing asale 50 dadi 5 iku dawuh Kanjeng Nabi hey Muhammad dijawab karo Kanjeng Nabi dalem Gusti salat 5 waktu iku wis enak wisan 5 waktu iku. Salat 5 waktu iku 5 ganjarane 10. Berarti ini kapan ngelakoni akeh 5 padha karo ngelakoni salat akeh 50. Dadi salat siji, salat pisan iku bandingane padha karo salat ping 10. Lah ini kapan salat 5 dilakoni, berarti bandingane padha karo salat 50 pas. Sesuai perintah Gusti Allah sing pertama wingi nika Gusti Allah diperintah ngelakoni sholat akeh ping 50 saiki dadi 5 tapi 5 iku walaupun tumuk 5 tapi siji bandingan padha karo sholat ping 10 ngono sampai akhir terusane dawuh man hamma bi hasratin falam ya'malha termasuk kelebihane umat Kanjeng Nabi iku sapa wonge sing duwe kerentek kepengin ngelakoni keapian tapi gak sido kok sore tak ngaji ya dadi gak sido ngaji kutipat lahu hasanatan wong iku wis ditulis padha karo oleh ganjaran siji padahal iki kerentek tok gak sampe ngelakoni la fa in amilha kutipat lahu asyra tapi nek kapan dikerentek sang kok sore tak ngaji ta dadi engko sore ngaji temen maka orang itu dapat pahala sebanyak 10 duwe sejo ngaji tapi gak sido oleh ganjaran siji duwe sejo ngaji terus sido ngelakoni oleh ganjaran 10 waman hama bisa yatin falam ya'mal halam tuktab alaihi syai'a fa'in amilaha kutibat sayyatan wahda lah ini kapan masalah keelean ono wong duwe sejo ngelakoni keelean dadi gak sido gak ditulis apa-apa gak lapo-lapo ya bosore tak mancing no tambah ewang dukun ja bosore sa umpamane dadi gak sido mergo udan mergo apa maka gak ditulis apa-apa sejene kapan keapian ja bosore tak nekani ono selawatan nang no dukun ja tak tekanane dadi udan gak sido dapat pahala 1 nene elek wah engko sore tak mancing tambah wong dukun jan dadi kok udan gak sida gak dapat apa-apa
Lah, nek kapan ngelakoni kelehan terus dilakoni. Kok sore tak mancing tak tambahi wong dukun cah. Dadi mancing temen. Oleh wak. Gede sak tempe wae. Sawane. Niat elek terus ngelakoni elek, maka hanya ditulis dosa satu tok. Ya jene api. Kok sore tak elok ngaji nang gone langgar cah. Dadi ngelakoni temen oleh ganjaran 10. Tapi ini elek, catatan langgar cah njupuk duit celengan langgar. Sama ini. Dati njupuk temen. Maka ditulis ngelakuin kesalahan satu. Itulah kelebihannya umat Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Wanjalatlan sumila apa mega fana zalam mengko tumurun sapa Kanjeng Nabi hatan tahan sing tutuk. Sapa Kanjeng Nabi ila Musa marang Nabi Musa fa akhbaru mengko nyeritani sapa Kanjeng Nabi ing Musa. Faqala mengko matur sapa Nabi Musa irji wangsula panjenengan ila rabbika marang pangeran panjenengan. Fas'alhu mengko nyuwuna panjenengan ing Rabb at-takhfifa ing keringanan. Fa inna ummataka mengko setuni umat panjenengan la tutiku iku boten kiat sapa umat zalik ing mengkono limo. Barang Kanjeng Nabi wis oleh kewajiban hanya 5 kali tok terus medun petuk Nabi Musa. Nabi Musa diceritani karo Kanjeng Nabi Musa, kula sakniki niku wis enak karek oleh salat 5 kali tok. 1 dibanding 10. Ngelakoni salat fardu pisan padha karo ngelakoni ping 10. Nek kapan ngelakoni 5 padha karo ngelakoni ping 50. Piye jawabane Nabi Musa? Masa Kanjeng Nabi sampean balik Kanjeng Nabi lima iku kakehan. Umat sampean niku cilik-cilik, mboten kuat. Faqala mangko dawuh sapa Kanjeng Nabi qad raja'tu rabbi astahattastahyaitu minhu. Qad raja'tu teman-teman wong sal wangsul kula rabbi ing pangeran kula hattastahyaitu sehingga wirang kula minhu saking Rabb. Walakin ardhalan tetapi ni ridho kula wa aslamu lan tunduk kula. Wa aslamu lan tunduk kula. Jarin Kanjeng Nabi, masa Musa, aku wis izin aku. Aku bolak-balik nang ngene Gusti Allah. Asale 50 dadi 45, terus dadi 40, terus 35, terus 30. Aku izin aku bolak-balik nang Gusti Allah. Wis gak apa-apa 5 ya wis. Aku wis nerima, aku ridho. Fana tamang kau undang-undang sapa munatin wong kang undang-undang. Angkat amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi. Faqala lahu Musa ihbit bismillah. Angkat amda itu tekesi teman-teman ngelulusaken ingsun faridat ing oleh mardhaaken ingsun wa khauf Abdullah ngringanaken ingsun an ibadi sing pira-pira kula ingsun. Faqala mengko matur lahu marang kanjeng sapa Musa Nabi Musa ihbit temurun panjenengan bismillah terlalu nyebut asmane Allah. Barang kanjeng Nabi dawuh nawani Nabi Musa, Musa aku izin Musa bolak-balik nang Gusti Allah njaluk keringanan sampai aku izin. Wis aku gak apa-apa wis terima aku ridho wis tak terima. Akhirnya Nabi Musa matur nang kanjeng Nabi, kanjeng Nabi menawi ngoten pun mboten napa-napa sampean medun sakniki. Niki teng ngene langit ke-6 sampean medun teng ngene dunya pun bismillah muga-muga umat sampean kuat. Nah, kamane ngono. Walam yamurulan ora liwat sapa Kanjeng Nabi alam malaikat ing ngatasé golongan minal malaikat saking para malaikat. Illa qalu angin padha dawuh sapa malaikat alaika bil hijamati alaika natapono sirabil hijamati kelawan candu. Rata-rata malaikat iku napa matur nang kanjeng Nabi canduk niku apik kanjeng Nabi. Wa fi riwayat dalam siji riwayat mur perintah panjenengan umat tak ingmat panjenengan bil hijamati kelawan canduk. Canduk iku apa sih? Biasanya geger 79 gue jarum. Tapi ora-ora kok jarum suntik ngono, cetik-cetik ngono. Terakhir kok dikop sedot apa nih? Getihe. Iku jeneng candu. Sebagai riwayat Kanjeng Nabi, umat saman-saman perintah candu Kanjeng Nabi.
Thumman hadara mongko nuli temurun sapa kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi li Jibril marang Jibril mali lam ati ahli samain illa rahabu bi wa dahiku li ghairi wahidin sallamtu alaihi faradda alaihi salama wa rahababi wa da'ali wa lam yadhhak li faqala dzalika malikun khazinun nar mali mautai apa iku li ketuwe ingsun lam ati ora nekani ingsun ahli samain ing ahli langit illa rahabu kecapa padha gawe sambutan sapa ahla sama bi kelawan ingsun wadhahiku lan padha mesem sapa ahla sama li marang ingsun ghairu waqtin maring wadhahiku lan padha guyu sapa ahla sama li marang ingsun ghairu waqtin saliyane wong siji salam tukang uluk salam ingsun alih ing atase wahid farata mengkon jawab sapa wahid alia ing atase ingsun assalamu ing salam marhabalan nyambut jembar sapa wahid bi kelawan ingsun wa ta'ala lan dongaaken sapa wahid marang ingsun walam yadhhak lan orang guyu sapa wahid li marang ingsun faqala maka matur sapa Jibril zalika te mengkon-mengkon wahid iku malikun malaikat khazinun nari kang jaga neraka lam yadhhak ora tau guyu sapa Malik mundhu khuliqa awit mangsane ditahke sapa Malik walau dhahika lamun guyu sapa Malik li ahati marang siji wong la dhahika mangko ing guyu sapa Malik laka marang Tuhan barang kanjeng Nabi medhun sret wis medhun durung sampe dunya pinan kanjeng Nabi ku dawuh nang gone malaikat Jibril Jibril kuwabe penduduk langit iku ni kapan petuk aku mesti mengucapkan selamat kabeh selamat ahlan ahlan wa sahlan bikum selamat datang kanjeng Nabi guyu-guyu kabeh seneng mergo petuk aku kabeh penduduk langit iku ono sing gak guyu guyu kabeh seneng mergo petuk sayyidul anbiya wal mursalin petuk kanjeng Nabi sing dadi gustine makhluk sak donya. Mau wong siji Jibril sing boten boten guyu blas niku. Wong siji niku kula wuluhi salam assalamualaikum jawab waalaikumsalam nggih pun ngono tok. Marhaba mengucapkan selamat ndongaaken tapi boten guyu blas tiyang siji niki wau. Jar Jibril, nggih niku Kanjeng Nabi niku malaikat sing jaga neraka Kanjeng Nabi niku. Pek wong kepoke kuwi jane. Katon guyu rupane yo. Darane elek kaya malaikat ya. Rupane yusuniku. Lam ya hak mulu. Ngeten Kanjeng Nabi, kawit malaikat Malik didadekno gak tau guyu blas. Nang sapa gak tau guyu? Kok saumpamane malaikat Malik guyu niku mau petuk kanjenengan panjenengan mawon. Gusti. Petuk sapa ae? Ini petuk wong ayu terus guyu nih. Mangga malaikat. Ora ngira. Petok awakmu terus guyu. Petok Risma terus guyu ngoten. Petok Fira terus guyu. Apa meneh petok Kaila? Terus guyu. Kak ngira, kok saumpamane malaikat malaikat tau guyu, mesti gara-gara petok Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli alaihi. Falamma nazala maka tatkala temurun. Falamana salam mengkotat kalian temurun sapa kanjeng Nabi ila sama itunya marang langit dunya nazara mengko ningali sapa kanjeng Nabi ila asfala marang kang luwih ngisor minusa keng langit faiza wa mengko nalikane iku utawi kanjeng Nabi ku biro ajin ningali pedut watu khonlan kukus wa aswatan lan pira-pira swara faqala mengko dawuh sapa kanjeng Nabi mahadza ya Jibrilu ma iku napa hadza utawi iki ya Jibril wahai Jibril qala matur sapa Jibril hadhihi utawi niki iku asyayatin pira-pira setan yahumuna kang padha ngaling-alingi sapa syayatin ala uyuni bani adam ing atase pira-pira mripate anak putu adam la yatafakkaruna rabbi ora bisa angen-angen sapa bani adam fi malakutis samawati ing dalem keraton pira-pira langit wal ardilan bumi
walau ladzaka lalamun ora ana mangkono syaitan la ra'u mangkoyo ningali sapa bani adam al ajaib ing pira-pira kaendahane malakut. Begitu Kanjeng Nabi nahone malaik apa langit sing terakhir pertama, yang pertama apin medhu nahone bumi. Begitu nyampe nahone langit pertama apin medhu niku Kanjeng Nabi nyang menisor iku lho. Lho iku kok akeh ireng-ireng swara gembrenggeng ruwame iku apa iku? Kanjeng Nabi takok datang malaikat Jibril. Malaikat Jibril niku swarane napa? Niku sinten niku kok iso grombol-grombol akeh ngono, ireng-ireng terus suarane kaya ngono. Dijawab karo malaikat Jibril, niku setan Kanjeng Nabi. Saking akeh setan sampai menungso gak iso nyawang nang gone langit. Mestine ngono, menungso iku jange iso nyawang nang langit. Sing sampean sawang kan dudu langit dhuwur iku. Iki niku tembok iku niku. Nek zaman njaba niku ya, sing nyamuk sama nyamuk mendhuwur iku ora langit iku. Iku batas penglihatan kita. Kok asline saumpamane kono dhuwur gak bek setan, menungsa iku mesti iso nyawang nang langit. Indah sekali langit itu. Bisa disawang kono iso. Apik. Keraton langit, langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh iku jange kena disawang wong jange. Berhubung nok dhuwur iku akeh setan. Wong ireng-ireng. Berungut-berungut gak tau adus. Mangkane ana wong gak tau adus padha karo setan. Mangkane adusa. Padha ini kapan adus bolak-balik sampai berungut-berungut mripate abang ya kaya setan. Atus bolak-balik jegar-jegur wae sama mripate abang. Niku jange iso nyawang berhubung akeh setan nang dhuwur iku, akhire gak iso ningali, gak iso weruh kehebatane langit. Sumaroki pamakonuli niti burak sapa Kanjeng Nabi munsyarifan halikundur. Akhire Kanjeng Nabi medun pamara mangkong liwati sapa Kanjeng Nabi. Biairin kelawan ontan-ontan likuresin ketuya wong kures bimakanin oing panggonan bimakani katakan kelawan oing panggonan mengkini wakatalan mengkini wafiran ikain dalam air jamal utai untuk alaikan tetap ingatasi untuk alaikan iku ingatasi jamal gororotani utawi mot-motan loro gororotun suci mot-motan sauta ukang ireng wa gororotun mot-motan baida ukang putih. Falamma hadza mangko semangsaning manceri sapa Kanjeng Nabi al-ira ing untan-untan nafarat mangko berot apa air wastadharan mupung-mupung apa air wasoran semaput apa dalikal ba'ir mangko-mangko unta wang kasoran pecah apa ba'ir wa marulan liwat sapa Kanjeng Nabi biirin kelawan untan-untan qaddalu kan teman-teman kehilangan sapa air ba'iran ing unta lahum kang ikut dua air kot jamau lahum kang kedua air kot jamau kang teman-teman ngumpul lagi ing ba'ir sapa banu fulanin sapa banu fulan fasallam maka uluk salam sapa Kanjeng Nabi alaihim ingatas syair fakola maka jawab sapa ba'dum setengah banu fulan hadha utawi iki iku sautu Muhammadin suara dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumata mengkonuli nekani sapa Kanjeng Nabi ila ashabi marang pira-pira sahabat Kanjeng Nabi ubaila subahi ing dalam sedurunge arep subuh bimakatono ing negara Mekah. Nah wis ini akhirnya Kanjeng Nabi medun teko langit seret medun langit. Ternyata nek kono iku Kanjeng Nabi ketok ana kelompok pedagang. Pedagang gawa muat-muatan dodolan macam-macam pedagang. Kalau wong biyen niku pedagang kok ono sing ijen gak wani, kuwatir dirampok. Biasane grombol wong 30. Padha nggo dagangan dhewe-dhewe 30. Lah Kanjeng Nabi pam sedun sampe donya nah iku numpak buruk cepet to nang buruke. Nah iku kan jane petuk ono kelompok ngene iku mau. Kelompok pedagang. Sing pedagang mau nggawa mot-motan loro. Siji niku
gede isine apa warnane ireng, isine gede warnane putih, bungkuse ireng, bungkuse putih. Barang Kanjeng Nabi liwat, Kanjeng Nabi numpak apa? Unta. Sampai kelompok pedagang sing numpak unta mau, kan numpak unta kan, sampai unta iku semaput. Mergo apa? Kesababan buruk. Buruk dilawan. Akhirnya unta mau semaput, asale mumet-mumet, gak sadar. Mumet-mumet, akhirnya sampai semaput. Akhirnya dolek unta mana? Nah, akhirnya kelompokmu kehilangan unta. Nah, di unta ini. Ketika wong mau dolek unta sing semaput mau, Kanjeng Nabi pasti dulu isan kan, assalamualaikum. Akhirnya wong mau jawab, waalaikumsalam do. Iku mal koyo suarane Muhammad iku mau. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi langsung terus banter. Purani Kanjeng Nabi, akhirnya Kanjeng Nabi sampai Mekah sak durunge subuh. Lah iki perlu diperhatekno. Kanjeng Nabi berangkat Isra Mi'raj iku mari Isa. Perjalanan dari Mekah ke Baitul Maqdis Palestina sampai langit pertama, kedua, ketiga, ketujuh, terus Baitul Makmur, terus nduri apa paling nduri apa? Sidratil Muntaha. Terus medun. Langit ke-6 balik mendhuwur medun sampai ping bolak-balik semedun serat itu mari Isa berangkat apine subuh wis nyampe Mekah maneh. Kanjeng Nabi petuk sahabat apine subuh. Falama asbaha mongko semangsane isu-isuan sapa Kanjeng Nabi. Koto amangka nemtokake sapa Kanjeng Nabi wa araf lan pirsa sapa Kanjeng Nabi. Annanas ing sedene menungso takrib iku gorake gorake sapa annas ing Kanjeng Nabi. Faqata mangko pinara sapa Kanjeng Nabi hazinan hale prihatin. Pamara mangko liwat bi kelawan Kanjeng Nabi Abdullah sapa satrone Allah Abu Jahal lupane Abu Jahal. Kata jalasa inggul lunggu sapa Abu Jahal ilahi marang Kanjeng Nabi. Faqala mangko ngucap sapa Abu Jahal marang Kanjeng Nabi kal mustaji hale kaya wong kang guyu. Hal kana min syai'in. Hal kana ana toh tinemu apa min syai'in suwiji-wiji. Faqala dawu sapa Kanjeng Nabi, "Na'am, nggih." Panjen Abu Jahal iku pamane. Walaupun to keris apa ora Islam, tapi Kanjeng Nabi isek menghormati nang pamane. Kala ngucap sapa Abu Jahal, "Ma huwa uta apa?" Iku huwa syai. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi, "Ustrinya biden tindakake sapa bi kelawan sapa bi ingsun al-lailata ing dalem mau bengi." Kala ngucap sapa Abu Jahal, "Ila aina tumu kemarang endi?" Kala dawu sapa Kanjeng Nabi, "Ila Baitul Maqdis tumu kemarang Baitul Maqdis." Kala ngucap sapa Jal tumasbah tamang konul isu-isuan sira baina dhahrani na ing dalem antaraning kalangan kita. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Naam." Nggih. Barang mari ngono esuk-esuk mari salat subuh, rata awandi Kanjeng Nabi ku lungguh-lungguh pinara. Terus nyawang wong-wong. Kanjeng Nabi mikire ngene. Wong-wong iki engko nek kapan nak critani apa ya percaya. Nek aku mabiti Isra'na Gusti Allah, di Mi'rajna Gusti Allah, perjalanan dari Mekah ke Baitul Maqdis ku gak iku sik berbulan-bulan iki nyampe. Terus durung nang ngene Mi'raj nang langit, wong-wong iki percaya tak gak kok tak apa gak tambangin ya engko. Kanjeng Nabi sedih. Pasukane Nabi longgo-longgo terus diparani Abu Jahal. Abu Jahal pamane dhewe. Pamane lan yo banyune keris apa ora Islam kafir Abu Jahal iku. Abu Jahal marak nang Kanjeng Nabi karo tengenyek ngono kan Abu Jahal iku. "Hei Muhammad. Awakmu lapo? Susah ta awakmu? Kok meneng susah ngono?" "Eh, jek ngomong ae. Amiku lapo? Susah ta?" Dijawab karo Kanjeng Nabi, "Nggih, susah kula." "Lho, susah apa? Lapo sampeyan?" "Kula mabengi di Isra'na Gusti Allah.
gak sampai cerita mikrot, gak sampai cerita nang langite, cerita nang Baitul Maqdis. Isra kan ono Isra ono mikrot. Nek Isra iku perjalanan Kanjeng Nabi dari Mekah, dari Masjidil Haram sampai ke Baitul Maqdis ngonane ono Palestina, iku Isra. Lah nek mikrot Baitul Maqdis ke Sidratil Muntaha. Lah iki Kanjeng Nabi iki gek kondo Isra tok. Aku mabengi lho, paman-paman di Isra ono Gusti Allah mau bengi. Lho nanti tenggene Baitul Maqdis. Moso. Mau bengi berangkat saiki wis teko. Lho, gak percaya kan? Mau bengi berangkat, lho saiki kok wis teko nang kene iki. Nggih. Falam yara mangko ora ngetinggalaken sapa Kanjeng Nabi anane sinten Kanjeng Nabi. Yakdibi unggoroake ing Kanjeng Nabi. Yakdibi unggoroake sapa Abu Jahal. Ing Kanjeng Nabi makhafat ayyajhadahu krana kuwatir yen to ngangasi sapa Kanjeng Nabi. Al hadisah yang ngangasi ing Kanjeng Nabi, al hadisah ing omongan inta alamun ngundang-undang sapa Abu Jahal kaum ing kaum Abu Jahal ing kaum Kanjeng Nabi ilahi marang Kanjeng Nabi. Kala ngucap sapa Abu Jahal, araita ana to ningali sira inta utula ngundang ingsun kaum ka ing kaum sira. Atu hadisum apa to wani crita sira ing kaum bima hadastani kelawan barang hadastani kang cerita kang cerita sira ing ingsun. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, naam nggih. Para Abu Jahal diceritani ngene Abu Jahal yang guyu. Apa Mat Muhammad mosok mabengi diberangkat kok saiki wis teko. Wis ngene Mat Muhammad. Jarene sapa iku? Abu Jahal. Ni awakmu iki wong lanang temen. Piye nek kapan umatmu tak celuk rene kabeh? Wong-wong sing percaya awakmu tak celuk rene kabeh. Masa tak celuk rene? Awakmu wani gak cerita nang ngene wong-wong. Sing koyok kon cerita nang ngene awakku. Akhire nggih, mboten napa-napa. Akhire wong diceluk kabeh karo Abu Jahal. Eh rene, kumpul rene. Terus karepe Abu Jahal supaya Kanjeng Nabi cerita, terus wong-wong sik gak percaya karepe Abu Jahal ngono. Akhire teko kabeh. Kolang ucap sapa Abu Jahal, ya masyara bani Ka'b bin Lu'ay. Hei golongan tedak turune Ka'ab bin Abi Lu'ay, halumu merini osir kape rene kape fangkotot mongko gancang ilaih marang Abu Jahal opa almajal supira pro lungguan hatta jalasu singgul lunggu sebab Bani Lu'ay ilaihima marang Kanjeng Nabi lan Abu Jahal fakola mongko ngucap sebab Abu Jahal hadith cerita siroko maka engkom sirobi mahadath tanibi. Abu Jahal nyeluwung wahai wong-wong bani keturunan Bani Lu'ay rene kabeh baru sekumpul kabeh ana wong wake. Hei Muhammad, jeneng Abu Jahal. Saiki crito nang ni wong-wong sing kaya kon critane nang awakku mau. Nek jarin awakmu mabengi di isrono Gusti Allah nang ngene Baitul Maqdis, saiki wis nang kene. Critakan diceritakan wong. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sabakane Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sedunia sini kusriyatin israkan sebab yang sun alaylat yang dalam mau bengi kalu pada matur sebab kum ilaina marang pundi kalu tahu sebab kajana bila Baitul Maqdis marang Baitul Maqdis kalu pada matur sebab kum suma asbahta maka nulis sambun injing panjen dengan baina zuhro naina yang dalam antarani kalangan kita kalu tahu sebab kajana bina mengge famim baini musofikin mongko saking antarani wong kang keplok wamim baini wadilan saking antarin wong kang nyela keyat dawa ing tangani wong ala rasa ing atas sirai wong mutaan jiban haleng gawaken wadda julan podo sorak-sorak sapa kaum wadda mulan podo ngaku ngake sapa kaum talik yang mengkono-mengkono Isra bareng Kanjeng Nabi cerita hei derek-derek wong-wong kabeh tak ceritani aku mabengi iku di Isra no Gusti Allah dilunga anu Gusti Allah nang ngene Baitul Maqdis. Aku mabengi
dilungan Gusti Allah. Jero dilungan Nabi Muhammad. On saya Kanjeng Nabi dilungan nanti, dilungan nang ni Baitul Maqdis. Lho, mongso mabingi berangkat saiki wis nek kene. Dijaga nggih. Wong-wong ruame on sing keplok. Goro yo. Keplok sorak-sorak. Ono sing wis ngenyel agamane wae akeh sing ngenyel Kanjeng Nabi. Oh, Muhammad pembohong. Ngene ngaku-ngaku dadi nabi, ngaku-ngaku dadi rasul, pembohong. Oh, padha ngenyek Kanjeng Nabi kabeh. Faqala mangko mengucap sapal Ut'im bin Adi sapa Mut'im bin Adi. Kula Amerika utek kabeh perkara ira kabeh ing dalem sedurunge iki dina kana iku ana apa Amerika amaman iku gampang. Ghairu qaulina saliyane pengucap sir al yauma ing dalem iki dina. Ana utawa ingsun asyhadu iku nyekseni sun anak ing sedune sira kadhi puniku wong kang goro. Nahnu utawi kita iku nadribu nempo jalan kita akbatal abidi akbatal ibili ing dalam paye unta ila Baitul Maqdis marang Baitul Maqdis musitan halim nyang syahrun ing saulan hadiran halim mule syahrun ing saulan tas umu kang nyono sira anak ing setuni sira ate tau iku nekani sira ing Baitul Maqdis filalatin ing dalam sunyi walata demi braholo allata wal uzalan uzza la usaddiquka iku orang benerakan ingsun ing sira bareng wong-wong padha keplok-keplok rame padha nyek Kanjeng Nabi. Nah iki hebate malaikat apa sahabat Abu Bakar iku bareng wong rame nyek Kanjeng Nabi keplok-keplok sorak-sorak wah Muhammad goro Muhammad macam-macam akhirnya sing ono sing wong kafir jenenge Mut'im bin Adi ke wong kafir hei Muhammad ni awamu wingi-wingi ngomong wingi-wingi aku isih rada percaya tapi ni omonganmu iki mau jarine aku mabengi delungan Gusti Allah nang ngene Baitul Maqdis saiki wis sampe kene iku belas gak percaya aku bersaksi bahwasanya kamu adalah orang yang pembohong. Sapa sing ngomong ngene iku Mut'im bin Adi aku bersaksi ni kamu awamu wong pembohong hemat Muhammad rungokno kupingmu jarine Mut'im. Wong nang ngene Baitul Maqdis lho. Melaku nang ngene numpak unta nang Baitul iku saulan. Mulene ya saulan, dadi berangkat saulan, mulene saulan perjalanan. Nah, awakmu kok suwi tok iki lho. Demi berhala Lata, demi berhala Uzza, saya tidak percaya kepada kamu sama sekali. Jarene Mut'im. Faqala mangko dawuh sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar ya Mut'im Mut'im. Hei Mut'im. Jeneng Abu Bakar. Bi sama qul tali bin akhik jabah tahu wa kadzab tahu ana asyhadu annahu shadiqun. Jarene Mut'im. Jeneng Abu Bakar. Hei Mut'im, bi sama iku saele-elee barang qul ta kang ngucap sira li bin akhik marang putrane dulur lanang sira. Mut'im itu termasuk min sanane Kanjeng Nabi dhewe. Ini Abu Jahal pamane Kanjeng Nabi. Mut'im min sanane Kanjeng Nabi. He Mut'im, omonganmu elek temen. Padahal sing kon omong iku sapa? Iku min sananku dhewe iku. Jabah tau ngadepake sira ing Nabi wa kadzab tolan gorake sira ing Nabi. Ana utawi ingsun asyhad iku nyekseni ingsun ana ing sedune ingsun. Shadiqun iku shadiqin. Shadiqun iku wong kang bener. Hei Mut'im, awamu iku piye? Iku min sananmu dhewe. Awamu gak percaya karo min sananmu dhewe. Nek aku hei Mut'im, nek aku yakin bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah orang yang shadiq, orang yang benar. Makanya Abu Bakar mendapat julukan Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa Abu Bakar kok mendapat gelar julukan As-Siddiq? Sebab kan Abu Bakar itu termasuk sahabat sing membenarkan ceritane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cerita nang wong-wong kono sing percaya, ternyata Abu Bakar percaya. Maka Abu Bakar disebut dengan Abu Bakar As-Siddiq. Faqalu ya Muhammadu siflana Baitul Maqdisi wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana ta'arafna bi'annana qad ta'arafna wa annana
rabba wastur lana al-aurati wa aminil ra'at waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma'a min rabbi asma fadlan wa judan manna labiktisabim minna bil mustafa rasuli nahza bikulli sulit salla wa sallam rabbi alaihi antal habbi wa alihi wa sahbi idada tashisabi rabbana anfa'na bima allamtana rabbi allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina ma ahlil qudri unta wa zagar rabbana asirik lana kulli syuhun wa qirra bi khidamikal huyun waqti anna rabbana kulli tuyun qabla anta tiyana rusulul manun wa firistur anta akram man satan wa salatullahi tawshal mustafa matilal haqqi ta'ana wal wafa بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن سالوا برضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.